Bos bawang sing duwe barokah burkat Cirebon anak beli Jebangnas Wacukri guru Wacukri Bos barokah burkat Cirebon Bunda Mumun guru kanggo bos barokah burkat Cirebon Bos barokah burkat Cirebon Bos barokah burkat Cirebon kelambi abang anggone pantas temen katone larak lirik matane kapangan bayi kelane wonge ganteng rupane sopangan santun pindati sapa bae wadone kang bakal dadi jodone bos barokah bos bawang Bapak Haji Sarim bareng Bibi aja Julekan sing duwe kawasan pengabdian sing duwe kawasan Tegal Gubuk bos bawang ini bos bawang nan bos barokah burkat Bandung deh bos barokah burkat Bandung Cirebon wong Cirebon jadi lanang artinya yen manusa wis lumrah wong wadon wis wateke ning wong lanang seneng terus terang dukakan apa sih Bu kula demen sampean kula siap saingan yang sing jadi taruhan ayo wahyu ujak wah anak beli wah wonge wah bos barokah burkat Cirebon ayo wah kenalan dikit kanggo bos barokah burkat Cirebon bos barokah burkat Cirebon spesial kang bohong assalamualaikum dikit wah kanggo bos barokah burkat Cirebon wong Cirebon kanggo wong Tegal Gubuk bos barokah burkat Cirebon bos barokah burkat Cirebon bos barokah Cirebon kelambi abang anggone pantas demen katone bos barokah burkat Cirebon larak lirik matane kapangan bae kenane wong ganteng bos barokah burkat Cirebon sopangan santun pindah sapapai wadone kang bakal dadi jodone kanggo bos barokah burkat Cirebon kang di wonge Pak Bunda Mumun guru kanggo assalamualaikum kanggo Pak Haji bos barokah burkat Cirebon spesial kembali buat wong Cirebon kanggo wong Cirebon dewek wong Cirebon bos barokah burkat Cirebon sing be lagu jadi lanang artian yen manusa wis lumrah wong wadon wis watake ning wong lanang seneng terus terang bos barokah burkat Cirebon kula demen sok adon kula siap saingan nyawa sing dadi taruhan bos barokah burkat Cirebon Bunda Mumun guru kanggo bos barokah burkat Cirebon kembali bos bangker kanggo bos bangker bos barokah burkat Cirebon bos bangker bos barokah woi lambi abang
Arjuna ganteng sapa aran Bos Barokah Lambang bola Bos Barokah Bos Barokah Burka Cirebon kanggo Bos Barokah Burka Cirebon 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 Bos Bangker ala toba pacung kringwa lapi abang anggone pantes temen katone larak lirik matane kapangan bae kendale wonge ganteng rupane sopan santun tinjake sapa bae wong Cirebon kang bakal dadi jodone Bos Barokah Burka Cirebon kang wong Tegal Gubuk Bos Barokah Burka Cirebon wong Tegal Gubuk sing duwe lapangan bola ganteng sing apa maning je sing duwe lapangan ganteng dangder lapi abang anggone pantes temen katone waboji larak liri matane kapan bae kendale wonge ganteng pane sopan santun tinjake sapa bae wadone kang bakal jadi jodone dungu Bos Barokah Burka Cirebon sampeyan ana ning andi Bos Barokah Burka kulane pengen disawer undane pengen disawer iya rasa birang rasa isi Bos Barokah Burka ya Allah badan semua kelinganing Bos Barokah Burka Cirebon Bos Barokah emang di sini